Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Among enake hati. Nuratakan batin setiap Kakung swara gedhe sareng. Ya. Malah kaya gendruwo terus. Gen ora apa jenenge kuwi rekoso lek nyuwara cilik. Heeh. Dasare pirang-pirang dino bae. Tak kira pirang-pirang dina mbacut. Wah. Iya. Kowe manut karo perintahe karo rezeki sing diparingi karo Gusti Allah to. Ade saya tuwa ya, Tru. Oh iya, saya tuwa wae kok dikae karo rezeki karo Gusti Allah budal. Ya, waya prei nggih istirahat. Oh, ngono. Ra iso nek kon kaya umur sik 30-an tekane 40. Oh iya, tenagane iki lho. Ya, Ya, sing penting awet lumintu anggone gegulang ngreh. Kabudayan. Nyatane sore mau ya wis jauhi karo klumpit. Ya, Mediun terus Nganjuk ya ana meneh. Jaga Lewon. Heeh. Kembali lagi kepada kita setelah tahun yang lalu diselani karo dalang lokal Nganjuk. Oh, dalang cek enom cek ganteng-ganteng. Pokoknya tahun ini kembali kepada kita lagi. Oh iya, Jaga Lewon Sukomoro. Alhamdulillah. Cih, lumintir paringane rezeki saka Gusti Allah. Tetep ono. Yuk, maka Bu. Genti suara kakung terus. Wow, suara kakung. Heeh. Sapa? Yo, aku nyuwun suarane anu, si Puguh. Wah, Puguh. Adine bojoku yo adiku terus. Wah, iya. Ya. Iki uga kanca-kanca para YouTuber sih kepareng padha lek-lekan gong. Mosok? Wah, tenan ket sore mau. Luar biasa. Ulah cek sakmene kae cek komplit. Wah, luar biasa. Heeh, wah. Yes. Yo padha-padha lek golek pangan tidak saling menyulitkan terus. Oh ya, Kanca-kanca yo golek konten, ya, awake dhewe yo memberikan kelonggaran tempat. ya, ya. Yo, nek aku angel ora kelakon ki mau do masang kamera ning kono lho. Ngomong ae sing cuma anu ini kok Mang Puput sedanten. Nek aku tegel, gandeng kanca-kanca ki sekarang awake dhewe sudah menjadi satu. Ya, kita cari nafkah bersama-sama. Oh ya. Ngono ya, Kang. Heeh. Weh, ya ya. Ki kok lek bar iki wis niken mudhuk terus enek apa neng YouTube diupload kepulangan Niken Salindi. Ah, ini mesti. Mesti kuwi. Oh, kedatangan wis diupload wisan, kedatangan. Ora tegese pulang ke Kediri ngono lho, Nduk Cahyo. Ya. Mesti ngono kuwi aku nganti apal. Iya, ya ya. Nah, angger kok wayangan mbok dalange sapa wae to. Angger enek Niken Salindi iki viewer ki sapa ya. Iki mau ki aku nganti kaya wong ngimpi. Lho lho. Duit Jolares Indonesia kok penonton nganti 6.000. Biasanya ki 250. Iso Niken Salindri munggah 6.000. Kudu tak dol.
Channelmu to? Oh, biyen arep nek wong nuku dituku kangge ngeslot. Aku yo aja, aku yo ngono. Nyengklaki, nyelaki gong. Nah, ora nyengklak itu. Anyelai janji Selendang biru. selendang biru selendang biru amung ngenaki ati Aku mau sore ngunggah kene nggon TikTok kok. Masa? Yo, tak syuting kanca-kanca YouTuber iki. Wah, YouTuber banyak sekali yang hadir bersama-sama mencari nafkah. Lah kok nek sing komen to. Dalang tuwek akan polah. Lah renek niken salindri renek wong nonton. Ayo. Tak jawab iya aku. Heeh, cek ora move on lho. Ya, iya. Ben on karpe dhewe. Heeh. Jarke lek on karpe dhewe. Heeh, aku ya mek guyu tok. Eh. Yo, maka Nora tekan batin setiamu Putri. Iya. Luar biasa kanca-kanca semangat. Wah, semangat. Weh, iki pembalunge asine kelong telu. Ning nyatane Mas Ardi, Mas Guruh mapan nggon balungan juga luar biasa. Ket sore matrawatan. Tak tunggu niku. Akhir kan iki aku. Iya pancen yo. Si Tommy pamit pembalunge mergo sesuk-esuk duwe gawe, Mas Sutik ya ngono, Mas Edi gitu nek sibuk gawe tabuh. Terus iki tujune lho duwe jolaras lho tujune. Sing balung ki wis inti-intine sing demung ki wis padha pamit. Nah, aku lek wis jahe niki seneng. Sesuk meni ora patek akeh entek. Ya, coba. Nah, yuk. Tetep ana. Cuk, guru Pak. tetap ana janjimu selendang biru Banyak sekali yang berkomentar tadi limbuannya terlalu panjang, terlalu lama. Yo, aku sak durunge lek wis matur. Bahwasannya Mas Komet karo Mas Dodok kuwi kersane ngurunggon limbuan tok. Nek genduk niken salindri kuwi konsisten sampai goro-goro. Terutama dalange iki aku. Oh ngono. Yo. Ngono ya terus. Yo, nyatane sakyahene si parang lungguh mergo wis suwe uga ora jagongan karo mboke utawa Budwi Kurniawati. Kangen aku krungu kabar nduk niken ora nganggo leren le tanggapan. Wah, seneng ora jamak. Ah iya, bunga anakku saya Kunchara saya Anjaya Bawana. Ya, mergo dongane wong tua sekarone sing pendak dina iki mengiringi kesuksesane nduk niken salindri. Oh iya, iki janji lho aku matur ngopo. Niken kok nyuwara utawa kok nembang sing klasik. Aja dikira niken salindri iki isone ngur lagu Lestari, lagu Ujaningsih, lagu Ayang-ayang. Heeh. Ning aku wis methuki dhewe wis cilik bahwasannya iki klasike ya luar biasa. Oh, ngono. Heeh. Lo ditampilke. Wah iya, ditampilke kon nembang klasik sik. Heeh. Karo lenggah sik. Ya, heeh, ya. Nduk, Ken. Nah, wis ngantuk urung, Nduk? Dereng. Dereng ya. Semak mripatmu ya puadang no. Padahal niki mau potas mimi obat batuk loh, Pak. Apa ya? Biasanya kan kalau minum obat batuk itu kan efeknya ngantuk itu kan Berat ya kan. Nggih. Heeh, ning nyatane mripatmu jek putih. Enek ireng-irenge barang. Berarti ngene lho, awakmu semangat sebabnya apa bengi iki awakmu semangat banget? sebabnya konten boten derek jenengan. Nggih. Kalian menghormati Pak Suhadi minangka Sokibul Hajat. Nggih. Luar biasa. Nanggap jenengane wis di nanggap awakmu wis dirancang
piye carane supaya awakmu iso ngabdi antara sana daleme Pak Suhadi nggih. Nggih. Nyatane alhamdulillah lakon. Anggap kowe angel lho kan. Jadwalnya terlalu rapet. Ya, oh. Nggih, Ya. sampai harus menentukan jadwalku yang longgar, Pak. Betul, iya, oh, ya. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Nyatane njeng ben niku nggih menyesuaikan jadwalmu sing longgar ning Karanganyar tanggal 24 kuwi ya. Nggih. Sak longgarmu kapan nyatane sing nanggap ya gelem tegese awakmu iki diterima karo masyarakat, diterima karo penanggap. Alhamdulillah, nggih, Pak. Nek ora keterima mesti alah golek sinden liyane mesti ngono Nggih, kuwi. nggih. Dalang ya seperti itu, nek keterima ya manut karo dalange. Nggih, Pak. Nek ora keterima dalah tanggapan murah dibatalke. Nggih, alhamdulillah. Nek jenenge keterima ki dalang ora iso golek tanggal liyane ya gelem sing nanggap. Nggih ta? Nggih. Kan nembang apa saiki Cahayu? Monggo niki Jineman sih ngono ta. Nah, mantap. Para pinisepuh tasik pareng lenggah ke lho, bapak-bapak. Sik kepengin buktekne Niken Calindri kon nembang klasik iso apa ora? Loh, malam hari ini atau pagi ini dibuktikan kepada masyarakat. Ora mung sing lenggah ana daleme Pak Suhadi, saha Bu Atik ning akeh sing isih pareng mirsani wonten ing channel YouTube uga ana ing TikTok iki ning Dwi Jolaras Indonesia isih 3.500 sing nonton awakmu. Alhamdulillah. Oh, kaya ngono kuwi. Lah ya biasane 50 itu. Ya heeh. Jineman apa nak? Cahayu. Cineman ngicil ketoprak nggih. Oh, pelak napa silindro? Pelak. Pelak ya? Ya. Cih. Ayo Mas. Yokohama. Ya, coba. Topi Yongban. Ora kaya? Nggih, Pak. Ah. Iki ndere ajar nggih. Oh, mboten sampean ki anakku ge ayu. Lek salah ora tak seneni, beda karo sing cumpe kae salah keklek cangkeme. Yo ora. Ini aja ora ngetok-ngetoki truk lek labuh Mbak Reno Cunge kendhian sak yaine. Iya, kuwi tak wet-wet kok. Nah, ya sesuk pamit. Sesuk kira nyanti-nyanti kok. Iya, coba kayak apa? Topi yang Kakung? Sesuk nek kondur salam go Bapak Soleh kelawan Mamah Wiwin ya. nggih, Pak. Ki mau melu ora? Boten. Oh, mboten. Nggih. Jaga adik. Jaga adik. Nggih. Ya. Ki mau Caca kok parikane rapas to, Truk? Sing ndi to? Pipa pabrik sing padha prihatin iki dudu parikane wangsalan. Ngono? Ya pipa pabrik iki entuk dene Kustin, ya ta. Mula pipa pabrik ya. Sing padha prihatin entuk dene Kustin. Pipa montor apa kuwi? Aja gawe repot apa kuwi? Kenal pot? Iya ya. Pipa banyu apa kuwi? Mlaku alon-alon apa kuwi? Paralon? Pipa uwong apa kuwi, Kang? Aja gampang lali. Apa pipa uwong kok aja gampang lali? Ali-ali. Ya.
Lanjut. Ya. Lajeng. Kanca-kanca Dwijo Laras, tepuk tangan buat anak wedok Niken Salindri. Ya. Luar biasa loh, klasik barang yo dipangan. Loh, piye to? Lagu iki lagi digawe, karo Niken wis dipangan. Oh iya. Jare bar nyiptakne lagu anyar nduk. Oh iya. Lagu apa? Bunga, Pak. Bunga. Oh iya. Bunga. Ya, kuwi duet apa nyanyi jen nduk? Ya, Mbak, Pak. Ya, Mbak. Ya, Itu sakit di Gamelanggam. Saged. Jajal aku tak pengen krungu ya. Jajal karyamu tak pengen krungu aku. Isin kula Pak welek. Lah, karya ki ora apik Wong elek. niku diupload mawon kula isin kok. Lah nyapa? Mboten kula share. Nah, saiki ngen mboten usah diupload. Aku tak pengen krungu karyamu kaya ngopo, ngono lho. Pelok Pak Slendro. Ketinggalan pelok. Oh, larasnya petot. Pelok kok petot. Petot. Kamu ngomong, luwe ngomong gampang kleru itu. Kowe mau ora ngetok-ngetoki dikai daharan karo penjane Pak Suhadi. Wah, jangan sop. Wah, tempe, terus apa ke mau urang. Weh, luar biasa. Matur nuwun Mas Suhadi. Mugi berkah dumateng panjenengan sak keluarga. Nggih. Amin. Ya, langgam nduk jajal sak langgam kok gen ditutne karo mas-mas Dwijo Laras Indonesia. Tak pengen krungu Bapak. Nah, coba buka celuk. Ayo, kanca-kanca konsentrasi. Walaupun baru pertama kali, ning tak kira kanca-kanca iso. Ndak iso lagu Ngawi Rama. Ya mergo nek mondol kok. Karena nek mondol mbuh nek ngene. Nyoba slendro, Mas. Oh, Slendro. Nggih nek pelok kok dhuwuren. Oh, ngoten. Ya, Slendro Mas Joko. Nah. Nggih nek slendro ke kendean berarti kok pindah pelok. Oh iya, ora apa-apa, bebas. Dijajal ayo. Dijajal boleh. Aja disalahne ya. Ora nek sing nyalahne kowe. Kowe nyalahne kowe tak gelute. Nek gamelane untuk dijajal, nek uang ra entuk terus. Oh iya, heeh. Uang kok dijajal. Ayo jajal. Ya. Saestu niki, Pak. Tenan, aku pengen krungu tenan. Nah, ya, coba. Ada aku ngalamoning aku tresnaku ning kowe rasamu tak eling janji-janjiku mong kanggo sliramu dowong bagus jantung hatiku waktu-waktu kang mesti saksi sliramu sliraku dadi siji nyawang
Mas Dwijo Laras nabi lagi pisan lho. Wis pas urung? Dereng. Dereng to. Wis susu lek pas, Nduk. Wis susu lek pas. Cacah lek pertama pancen rada ngawur-ngawur piye ngono dadi. Lek susu lek ping pindho ping telu lek pas karepe dhewe. Nah, iki nggon. Tapi niki pun radi menyatu loh. Menyatu lan. Nggih. Heeh. Sudah bisa mengikuti. Ada chemistry ya. Iya. Iya. Ini lagunya juga itu ada chemistry-nya, Pak. Menceritakan tentang seorang seniman dengan seniman terus melakukan Itu seniman karo seniwati ngono to. nggih. Heeh. Seniman Seniman karo seniman lanang kudu lanang lho. Maksudnya seniman karo seniwati. Nggih. Seniman kali seniwati. Heeh. Mungkin terus pacaran terus menyaksikan keindahannya seni berdua. Oh gitu. Wis sapa aktore sapa? Aktore sapa aktore? Aktore rahasia, Pak. Oh rahasia. Iki jane lagu skep biyen opo. Lagi metu iki. Pak. Ora ditok-tokne kan ben nyapa. Lah sempet lho. Sempet lulu. Ah ya jajal digongke tindake. Ya. Lah sampun tek niku Pak asline. Wis to. Pun ngoten tok Oh ngono tok. Nggih. Oh, iki kurang sithik jane. Biasane ngepost terus berarti tambah sithik terus agek gong tek biasane ngono kuwi. Ki mon tek tenan. Sampun. Ora Niku kok. dibaleni rep ping 2. Oh, iya iya iya. Gitu, ya. Tak kira ki mesti gantung ya terus. Ah, iya. Benjing anu ya kanca-kanca latihan lagu tengah ya Pak. Siap. Ya, di YouTube sudah ada. Sudah ada ya? Ampun. Oh tanggal 24 diunekkan ya. Nah, saiki langsung tadi. Langsung dadi dangdut no langsung dadi. Dadi ki kan, dangdut langsung dadi ki. Oh. Sik mumene penabuh yo. Tenane lho Pak Do. Oh dadi. Mas Ardi wis nyatet notasi to, Mas? Kudune wis iso. Ardi ki. Oh ya, aku mau nyanyi dicatat pisan. Iya. Ya, besok tanggal 24 genah dadi apik. Iya, Pak. Mungkin digarap ya, Pak. Digarap, Di aransemen ya, Pak. di aransemen, heeh. Mang anu, sampean pasrah karo Pak Do. Oh iya. Pak Do sing ngendangi tukang aransemen. Ya, Pak Apike Do. digarap pelok ya. Apike pelok napa Slendro? APS Slendro, Pak. Apike Slendro. Oh. Apa? Kok Slendro kok di-improve dadi pelok. Oh iya. Kok gen coba digarap Pak Do. Pak Do sing ngendangi Pak dosen, sing tukang garap iringan Dwijo Laras Indonesia ya Pak Do kuwi. Pak Do. Heeh. Pak Do kan ini anu lho nyuwun WA kula lho Punan. Apa ya? Nggih. Mas Ardi sing ngomong. Pak Do tuh nyuwun WA-ne sampean, Dik. Oh, sing njaluk sapa Ardi? Heeh. Weh, asine kuwi modus Ardi. Asine. Ya, kok digarap sing apik. Wes to, njaluk karo Pak Do iki arep iringan apa wae iso. Engko sing bayar aku. Oh, tenang. Iringan Dwijo Laras Indonesia semua yang menguasai adalah Pak Sri Eko Widodo MSN. Oh. Coba sama tak pameri ya garapane kanca-kanca ya. Nggih. Sing nembang ibumu Budwi Kurniawati. Lagune Loro Sesikar ning garap gamelan Bali. Sok sampean ngonekne kudu wis iso. Ya. Nggih, Pak. Ayo Bu, Budwi. Budwi mau rung sempat nembang. Nah, ya. Meh padha to niken karo mboke, meh padha. Nah, neng Facebook itu diupload wong loro fotono ya sama-sama cantiknya ibu sama anaknya. Ya. Aku wis nyauri istri saya itu. Ya ngono. Nah, yo. Loro Sesikar garap Banyuwangenan Budwi Kurniawati. Yo, sing pembalunge kudu konsentrasi. Ya, coba. Coba, ya Cok, kaya apa Cok? Musiknya gini ngetutke, Loro Sesikar. Ya, Yuk, Banyuwangenan bro, dados. Waktu kembiang mawar mekar, ya rengi
Lara siji rasane sewu kalyangane ring riciwa kamyang mawarti kawaya wis kadung ati loro sesikan wis kadung ati loro sesikan sapa wengi sing kandru-kandru lara siji rasane sewu balyangane ring riciwa kamyang mawarti kawaya waktu kembyang mawar mekar nyarengi ati kang wis sembyang cinta suci kang sing kapalas kaya-kaya ati lara sesikan sapa wengi sing kantru-kantru lara siji rasane sewu kalyangane ring riciwa kamyang mawarti kawaya BG Collection, terima kasih. halah rakut riko lara ati janjine riko nyulayani ruwajan iki sing arep kenalan wis kadung hati loro sesikan halah rakut riko lara ati janjine riko nyulayani Hoyong iki sing arep kenalan wis kadung hati loro sesikan sapa wengi sing kandru-kandru lara siji rasane sewu kalyangane ring riciwa kamyang mawarti kawaya Iya sing nulis Mas Sri Eka Widodo.
Walaupun lagunya sudah ada, tapi di aransemen cara gamelan Bali. Wah iya. Kuwi jenenge anu Truk. Cara kendaraan utawa mobil ki dimodifikasi ya. Tidak merubah syair dan lagu ning iseni balungane. Ya, mumpung awake dhewe nduwe gamelan Bali. Ya. Jadi selalu berkreativitas sing tanpa batas anggone kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. Piye carane meramu sebuah tontonan sing kudu bisa menarik marang perhatiane para pamirsa. Oh, ngono ya, Truk. Ya, Mas Gareng. Kula kanca-kanca tetap berkreativitas, berkreasi. Paribasane kreasi tiada henti ngono kae, Truk. Heeh, ya coba. Yo. Iki sing saka Ngawi diaturke. Saka Ngawi. Heeh. Mbak Wanda karo Mbak Wiwi Irnawati karo Anjar Sari. Ngono. Ana permintaan mengko supaya duel ing antarane Mbak Niken Salindri karo Okvalika sing saka Sidoarjo. Oh, ngono. Ya, Oh, bar iki, Truk. Wah, ya, ora krasa. Kok cuwepet meneh jam 3, Truk. Ya, Ya. Nyambut gawe ki anggere seneng tur alate mendukung, penonton padha mendukung juga ki ora krasa, Bang. Masa? Ya, cuwepet meneh bar to. Lah ya, Nah, iki pamundhut pirang-pirang. Ngono. Lekmin Kayeng Kidul. Tasih monitor Pak Kangko. Nggih, matur sembah nuwun sugeng dalu Mas Kangko. Menika mirsani saking lokasi Mbabatan Tengahan. Nggih. Pak Marsono pilang kenceng ugi wilujeng enjing Mas Kangko. Mirsani Dwija Laras Indonesia Channel saking Pak Tulus. Warung Tombo Luwe ing Cikarang. Nah, sing disuwun lagon uga karyane Mbah Sukuron Suwondo. Ula Tampar utawa Nyidra Asmara. Nderek nyimak Mas Joko Kedung Malang, Truk, Kediri. Ya, Tasih monitor. Nggih, CP Sekarwangi Jaya. Nggih, Mas Slamet uga. Pak Enandang Gemolong Seragen. Sing kata sangat uga Mas Diko Sine. Ya. Iki sing disuwun lagon karyane Mbah Sukron, Nduk yang karo Wanda karo Wiwi apa? Nggih. Kuwi ya. Nah, ya, mergo iki pamundhut saka penggemar yang setiap live pasti nonton Pak Tulus Cikarang. Oh, ya. Nyidra Asmara. Ya garap gamelan Bali, Truk. Ya. Ya, coba. Kayang apa? Diaturke. Diaturke? Heeh. Ya. Monggo, Cok. Diaturaken monggo Nyidra Asmara utawa Balada Cinta Ula Tampar karyane Ki Haji Sukuron Suwondo. Yuk, dados.
Pur. Mas Joko Pinang Kenceng tasih kebiar wonten lokasi. Matur sembah nuwun. Ngatur. Weh, ya. Luar biasa ya, Kang. Ya, iki minangkani godhong tela wae iso gawe lega ya gene menungso karo menungso ora iso gawe lega ngono kae. Heeh. Ini kan kon duet karo duel karo Opa. Ya, heeh. Lagune manut sing cah loro apal apa? Ya. Ngono, Truk. Ya, ya. Disumpati sa, ya kayak ngomong. Mari berdiri, yuk. Kayak apa? Gamelan genti, yuk. Yo, lagune apa nduk sak loro? Nggih niki nuansane gamelan napa-napa, Pak? Enek musiknya ya ditanjakne ya.
Oh ya. Ana musike kok. Heeh. Aku iki biasane lek ning Ngawi iki ora tau nggawa musik ning gandeng ada permintaan sore digawe campur sari. Mula tak gawakne ora ketang elektun. Oh, ngono. Harus Ya. mengikuti permintaan tuan rumah ya, Pak. Betul, betul. Heeh. Dadi manut karo sing nanggap truk wingi ning kandangan wingi ora nganggo musik. Ya heeh. Iki gandeng di penjalan Pak Suhadi ngersake musik, awake dhewe ya digawake. Oh iya, heeh. Pokoke manut karo sing nanggap ki aman. Apa wis kompromi lagunya apa? Sampun. Apa? Sawit jining dina, Pak. Sawijining dino. Bisa, Mas. Gak bisa ganti ae, Mas. Kepang-kepang, ya. Pekam-pekam. Ya, Kapang-kapang, Mas. Gak bisa, Mas. Ganti mawon, Mas. Mau bisa nyawang mawon, nggih. Bisa loh Mas. Bisa tuh, Mas. Ya Allah, ngono ra omong ket dewe iki. Iki padha-padha Iya. putri saka Jawa Timur ya. Jawa Timur kok mesti apik-apik ya. Opa saka Sidoarjo. Niken saka Kediri, bojoku ya kok Blitar. Ya ta? Apik-apik ya. Isi sing ngebeki wong Jawa Timur itu lho. Ya heeh. Ya Wiwi ya Madiun, Jawa Timur. Ya Wi. Kowe ya Jawa Timur. Wanda ya Ngawi. Heeh, ngawine ning ngendi-ngendi. Mbak Rena Cuk Bluro anu Bluro ya melu Jawa Timur. Sken. Ya. Mutung loh Pak Dompet. Ben wih gampang mutung kok wis gen. Bila nasu mekrok kok. Apa gimana gini? Apa, Mas? Apa? Kapangku kapang. Kapangku kapang. Ya, coba yang apa? Ya. Ya. Ya terke. Ya. Terima kasih Nduk kan. Wis Iya, jam Pak. 3 kunjul awakmu ge istirahat. Nggih, Pak. Mergo sesuk sik mbacun nang ngendi-ngendi. Jaga kesehatane Nduk kan. Nah. Kuwi pilek flu kaya ngono ya. Mergo lek ngrungkepi marang budaya ya. Nah. Mengko lek dibacut-bacutke mesakne anak wedok gen selah istirahat. Oh ngono ya. Yo netepi jejiban gong karo Mas Gareng.